akhiratin roko tengaraning ngajurit kong maguru kongsa teteka yabu kula Pandriting turang ngesti arkata ingkang bojo lelayu sebet wakalindak lak
lagi wae ngancik wewengkon Ngamarta durung nganti tumeka ning Kali Serayu. Lah kok iki ana wujude bedhes putih. Yen pancen kowe bisa tata jamu ngaku. Sapa jenengmu ngendi omahmu pira umurmu apa agamamu ora ngaku ketok gulumu. Lek nomripatmu jerengen gobokmu iblis nyandak wadi yen arep nesu-nesu. Nadyan katone kowe iki gagah kowe kuwi medeni. Nanging sejatine kowe kuwi budheg. Wah, ora kowe tok sing ngarani aku budheg ning angger wong. Mula rembukan karo aku randa seru wae. Sapa? Brahmana Kendali Sabda jenengku Resi Hanuman. Hanuman. Yo Senggana. Waduh monyet wae jenenge loro. Yo Kapiwara. 3. Anjani putra malah 4. Maruti 5. Mayangga Seta 6. Kowe sapa? 7. Bosok kupingmu. Kowe sapa? Takon marang aku pangkatku Tumenggung Mburi saka negara Timbul Taunan. Kesete sesembahku Prabu Karanjana jenengku Tumenggung Kumandang Garba. Kumandang Garba iya ning cilik aku jenengku Mukidi. Ana parigawe apa kowe sak wadya balamu nyedak ana ing Kali Serayu? Endi sing jenenge Werkudara anggene tapa ngambang ana ing Kali Serayu? Janji ora gelem jugar, ora gelem tangi anggene tapa? Takon dadi ndok pengamun-amun. Pripalungguhan iki aku gawe giri sayembara. Karepmu kena kowe ngepok singgol kadang kuwana ning Jodipati waton iso nglangkai bangkene Anoman. Piye? Jaluk ora dawa umurmu.
sekar sirahku. Cekel nggo ingon-ingon cekelen aku. Iblis metu munyuke. Ai. Yo. Lo, wit. Yo, Lo. Lo, yo. Wah. Lo, yo, lo, ai. Yo, yo. Wit. Yo, ai. Yo, yo. Ai. Lo, ai. Ya. Ai. Ya. Ai. Minggir. Antarja iki ngerti karo aku, ngerti wae bedina kumpul sak kotak mosok pangling. Maju apa ora ngarsa, jalya tandingmu kejaba aku. Maju ora ilang tak kedhepake ana prajurit dadi pengewan-ewan. Waduh. Ngendel-ngendelke. Wani adu arep kambek karo aku. Hilang nyawamu ketanggur karo adem. Hut. Mletik metu genine. Oh. Iblis. Sirah. Dodo. Ngantemo, geger. Ayo. Pamer kowe. Rumangsamu sing wani pamer mung dapurmu tok. Nyo sirah. Ayo. Sirah. Nyo sirah. Dodo. Ngantemo, dodo.
dodo. Mantemo dodo. Ayo geger. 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 Ayo. Ut. Oh. Wait. Out. Oh. Wait. Out. Out. Edan ampuh tenan. Ampuh apa? Semangkahang grusru sesumbar Lindu getar bumi Gunjing Maludo guntur ketok Umok kang jalan idi Wong Lumembak penyuku mambang Tusang Wisnu Bathara Angarsa nglebur bumi wah 12 Ngambya kakian cacang reda kakian jiwa Wadya bala timbul taunan kepengkoking Pancadaya bayane combali janitri. Mara kage sawangen. Iki Narendra timbul taunan Prabu Baranjana. Ora ilang lak kedhepake aremet dadi glepung kowe. Satria murung dadane tebah sawa. Bapa muda pringkondani. Prabu Anom Arya Gatotkaca. Rawungke iki Narendra timbul taunan Prabu Baranjana. Aja liya tandringmu kejaba aku. Yen perlu ndi Werkudara kon maju renak kokop getiye.
mung ngantem cangkem. Mandi kocak untuk kuwi Kisanak. Lah iki engko perang karo Gatotkaca yen nganti ra waspada ra tak delikke ra cepot untuku iso uga mati kurang mergo mati perang karo Gatotkaca ning mati kleleken untu. Cepot dadi bang barang iki. Ora mlata jaya mlata. Tanding ana aku. Kamu nang ning aku iki piye? Yo gelang tak tawar. Hey! Hey! Opo no? Wood! Hey! Wood! Wood! Hey! Hey! Oh! What? Do you? Oh! Ah! Out! Hit! Oh! Hey! Pusekan jroning dewa mandi godhon clang pedhangipun kang ketaman brojo
tobat. Babar pisan ora nduga mana sing tak jago-jago sing ndak dama-dama. Narendra timbul taunan Prabu Baranjana wis angemasi. Atrajang kridane para putra-putra Njodipati. Pukulan Bathara Guru sinten ingkang kula sambati kejawi paduka pukul. Nan sembah miring ulun ngatur kore sang murdengrat Dedep idem pertawaning ratri Sasatara wus manjer kawuryan Tanduk jiwa memanisi menggep srinateng Sangya Pradase aglar ning Cakrawala winu
lat ngelangut prandhe ne paksa saking kehing Naragana kang suwiwi warata lan basa warata lan basa tur katrangan adi pripalungguhan samangke gara-gara nimbrung wonten ing Suralaya sasampunipun tilanliti kanthi permati tinimbang ngantos traju sinaring kongsi lembut jebul gara-gara menika hanyarengi Prabawa ingkang ambabar gegeter mijil saking madyaning kali Serayu adi ingkang jengandika kersakaken kados pundi Kakang Narada adi Tribawana horeg inggih awit saking titah Pujangkara ingkang ngatapak yoga brata Mahasingasamun hanenggih panenggak Pandhawa satriya Jodipati pun Werkudara samunipun Bratasena menika anggadhahi gegayuhan ingkang luhur nedya ngangkat kamulyaning para kawula lan negari Ngendraprasta. Semunipun lelampahan menika sampun pinesti dening jidaring kodrat tumuruning nur buat wahyuning Gusti ingkang sinebat Wahyu Jatmika Retna Kakang. Pong mangan jor lakuning angin gugur agraning karko Gora-gor nitore kakiri-kiri harak bumi pakem pito padulo mangambak Tandreswar lan lesus Jawata badhe ngandhapaken nur buating Gusti Wahyuning Pangeran ingkang sinebat Wahyu Jatmika Retna adi. Inggih Kakang.
Nalaripun kados pundi kula triambabari dhumateng ing ngraka. Kakang Narada. Jatmika menika tegesipun kasampurnaning panembah. Dene Retna menika tegesipun cahya kamulyan ingkang ambabar kaendahan tuwin pepadhan. Dados wahyu Jatmika Retna menika kanugrahan saking Gusti awit saking sampurnaning panembah ingkang awujud cahya kamulyan satemah ambabar pepadhang lan kaendahan. Salah. Lajeng kinten-kinten titah Madyapada ingkang trep nampi kanugrahan menika sinten? Mboten wonten titah ingkang pantes nampi wahyu menika. Kejawi satriya panenggak Pandhawa pun Werkudara kakang. Nyatane ning lan agar pandang. Sugata marang kang soreng perang ngudan arum-arum ngendan wing awiyat Narada ngepalane katobat nyuwun pangapunten Pukula dene kula pun premoni seba tanpa piniji. Wong rumiyin kula ngaturaken sembah pangabekti kunjuk sandhap cenila paduka Pukulun. Ya durga wis ulun tampa. Mara gage matura kang trawaca praptamu semengko pengawak bojro. Inggih waleh-waleh menapa Pukulun kaliyan matur. Piliri palembuhan samangke kahiwangan dandang mangure ketaman Ruhara. Ketaman Retu, ketaman Resah. Kathah para kawula ingkang awujud bajingan. Para lembut bergasaan jen setan peri perayangan ingkang sambat mboten kiyat. Malah saperangan wonten ingkang kaprawasa dening Hakni Murut ing mahalat-halat. Boten wonten titah ingkang andadosaken para kawula keling dandang mangkune nandhang sangsaya. Kejawi saking sutapanipun panenggak Pandhawa Raden Werkudara ingkang tapa ngambang wonten ing Kali Serayu. Pramila saking menika suringing dados panyuwun kula. Paduka menika tetungguling para titah pangayomanipun sagung para tumuwuh. Tegesipun para jen setan priprayangan menika ugi kedah pikantuk pengayoman saking Paduka Pukulun. Pramila saking menika kula nyuwun kanthi sanget dhumateng Paduka Pukulun. Waturing lereni anggenipun Werkudara anggenipun Tapa Brata. Waturing gugah anggenipun Patrap Semedi Pukulun. Menawi Pukulun nuwun sewu mboten minangkani ing dados panyuwun kula. Para baju barat bajing iblis lan sanes-sanesipun badhe unjuk rasa ngrisak Surawaya mriki. Permoni yen tetela kaya mangkono cetha lamun to patrape Bratasena ganggu gawe marang kamardikaning para baju barat. Mula kang mangkono
ulun nedya ngabulake kang dadi panyuwunmu dina iki. Bathara Guru ingkang bakal paring dawuh marang Werkudara supaya leren anggene mangsah semedi. Yen nganti Bima Sina mbeguguk mutha waton gajah gelar singa barong bondan tanpa ratu, bakal ndak banjut ndak cemplungake ana ing kawah Candra Dimuka men dadi intiping neraka jahanam. Lho, Adi Guru nyuwun pangapunten. Menapa paduka mboten sisip ing tumindak lepat ing patrak. Mongko nalika kala mau jengandika paring dawuh badhe paring kanugrahan wahyu dumateng titahku Jangkara pun Werkudara. Nanging bareng katungka sawanipun Durga kok dados morak-marik menika kados pundi tadi? Nuwun sewu. Menawi jengandika mangke nyiksa dumateng Werkudara, niki mangke glandang carang saking pucuk ing atase wong manembah, ing atase wong ibadah. Lah kok malah nampa paukuman. Tartamtu para titah para kawula ing Madyapada mboten badhe wantun manembah nyembah dumateng Gusti ingkang nyipta jagat, mergi ajrih saking paukuman paduka pukulut. Pramila bab menika nuwun sewu klaturi nimbang ingkang kanthi traju. Sampun ngantos grusa-grusu niki mangke bubrah kawontenanipun adi. Kakang Narada punapi jagat saisinipun menika wonten panguwas ulun. Sinten kemawon ingkang ngalang-alangi dados karsa ulun, yekti bakal ulun pitat saking madyaning kahyangan. Yen pancen Kakang Narada mboten gego atur kula, mangleren anggenipun dados dewa. Lho, batal. Yor yen kaya ngono kuwi panguwasa kinarya gada. Nggih, matur nuwun. Kula leren anggen kula dados dewa mboten napa-napa tinimbang urip ning kayangan ing panas, kebak ing kanista lan kamurkan. Nanging nyuwun pangapunten. Wonten jagat mriki wonten hukum ingkang cacahipun sekawan di. Ingkang sepisan nenggih hukum kodrat, angka kalih hukum adat, angka telu hukum negara, dene ingkang pungkasan hukum karma utawi hukum dharma. Menawi hukum kodrat menika saged dipun wiradati, contonipun sengenge menika yen jam 12 awan panas. Nanging saged dipun wiradati waten menungsa gelem nganggo caping utawa nganggo payung metu saka omah wis ora kepanasan. Niku hukum kodrat. Angka kalih hukum adat menika ugi saged dipun kawekani, saged dipun suli. Conto. Wonten salah satunggaling dusun saben taun menika ngawontenaken syukur marang ngarsanipun Hyang Agung kanthi srana mujudaken sesaji nenggih ingkung kebo. Ning gandeng kebo menika larang regane menika saged dipun genti. Ora kudu ingkung kebo, ning tuntut gedang niku disikili papat diwenehi sumu saka pring pun muni kebo, danyange ya wis ora protes. Ewadene ingkang angka 3 nenggih hukum negara. Saya yen hukum kayangan Suralaya, hukumipun Suralaya menika hukum lading. Lading niku menawi minggah ketul yen mudhun landhep. Nadyan ta kudune nampa paukuman. Nang yen mapane ana dhuwur gandeng lading niku ketul yen munggah mila kebal boten saged kejamah paukuman. Nanging kok samangsulipun menawi pidak penjaraan saudan saurupan lamun darbe lepat gandeng lading menika menawi mandak menika landhep tartamtu badhe dipun belah dipun sangsaya dening hukum menika hukum landhepe kayangan Suralaya nenggih hukum negara utawi hukum kayangan. Nah dening kang pungkasan hukum karma utawi hukum dharma niku hukum ing tumindak. Wong nandur bakal munduh utang nyaur milih balekake sing dandake bakal ngenggo.
karma pala ing badhe tumeka. Sing bener jejer sing luput mawut becik ketitik ala ketara sapa sing bibiti ala ing kono wahyune bakal sirna. Daya-daya kula nyuwun pamit tunggak paru yen ana apa-apa Narada ora melu-melu. Minggato. Pulun. Paduka menika dados dewa kedah. Anggadhahi kawicaksanan ingkang kados mekaten, mboten tida-tida anggenipun mutusaken perkawis. Menapa to pedahipun paduka menika kok ngopeni dumateng pukulun Bathara Narada wong nyatane dewa pikun, dewa sing dapure kaya ceret ora mbejaji kok dingu kemawon. Monggo tasih kathah dewa ingkang cakra ingkang bagus-bagus. Dapure Narada ing tansah nyentolani dumateng pangandika paduka kok diopeni. Dewa pikun, dewa budhek, dewa sing dapure kaya ceret kok dipun ningu kemawon paduka pukulun. Kowe muni apa? Apa rumangsamu aku wis adoh. Wong aku sing teko Saradan kono. Kowe ngelokne aku dewa pikun sing kaya ceret. Apa kowe ira ngilu karo gitokmu? Dapurmu ya barongan. Sing ngelokne aku sak penakmu dhewe. Kowe iki nontono karo pribadimu ki apa wis apik tenan. Dapurmu ya begengek ngono kok. Batu. Pukula. Jangan. Batu. Kula dipenlokaken kados mekaten dening Pukulun Narada kok ngandika kok mendel kemawon menika kados pundi lho Pukulun. Nyatane kowe nglakoni kaya ngono apa ora? Batobat. Nggih. Ya wis. Yen pancen kaya mengkono rasah perlu ngrembug Resi Kaneka Putra. Indra wonten dawuh Pukulun. Timbalana Yama Dipati kinen ngadhep ana ngarsa ulun. Ngestakaken dawuh. Pramiji dumateng ingkang putra Arga Dumilah. Dumadung dawuh Paman Pukulun. Yama Dipati wonten dawuh. Kawah Candra Dimuka kuwi ana panguwasane sapa? Lho inggih ingkang kajibang ngreksa tanah sanes kejawi namung kula. Ripalungguhan iki ana titah ingkang mengkang saka bebener. Badha saka printahing dewa. Ora ana liya kejaba panenggak Pandhawa Werkudara anggene teteh kitapa ngambang ana ing Kali Serayu. Yen pancen Werkudara ora kena rinipih saranare supaya jugar anggene semedi. Aja wedi kangelan bareng kelawan Lakulur. Tumurun mring Marcapada banjuten Werkudara men dadi inti ping Trapajana. Dawet ngestakaken dawuh.
Pandhawa. Yanto wetengku wis kothong tanpa izin. Ibarate wong mangan kuwi bisa enak nanging lamun to wetenge kudu luwe-luwe dhisik. Pandhawa 5. Repalungguhan iki nadyan po panenggake. Werkudara ora ana ngamarta merga ngambang ana serayu. Ibarate wong mangan sing papat tak dhisikke Werkudara mengko dadi gonge.